Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nika buka nomor 19. Sing kitab pada kor kitabku. Zarnih sing biyen tak omongna zarnih sing dimaknani katal pinggir bagian dhuwur lembaran 19 zarnih kalau kula teneng komus zarnih niku jismun basitun mutabal mutaballirun bubuk yang lembut sahlut sahlul kosmi kang kepenak dipisahkan boten dembleng idha khuli to mangal kasli khalku sya'ri nek dicampur dengan minyak kasal niku bisa ngambrolaken rambut tengriki niku nopo niku pejarnih tohlabin wama fi maqarihi wama marihi kaki britin kaya dene belerang wazarnikhin jadi banyu ini kecampuran iku tidak merusak tohir mutohirnya zarnih ini kemana ini bubuk yang lembut nek dicampur dengan al-kasalu minyak kasal niku bisa ngambrolaken rambut itu cara nang Jawa ke bubuk apa we artinya bubuk itu yang nyampuri banyu itu tidak merusak tohir mutohirnya banyu niku keterangan ngoten bon kula terusakan. Bismillahirrahmanirrahim wa dunahuma ay wal ma'u dunal kulataini wa dunahuma utai banyu kang kurang saka rong kulah ukuran rong kulah niku apabila bakai bentuk kotak panjangnya satu ziroh seperempat ditung ziroh menungso niki keramik pirang senti ya 20 ya ke keramiknya pirang senti ziroh menungso niku 40 senti yang jelas kabeh lengan menungso niku ukuran niku rongkilane manusia itu sendiri itu rongkilan ini ini otomatis zirok itu dua kilan tergantung kilane wong sing duwe sikut niku wau artine patokane banyu akeh sing jenenge banyu akeh niku rong kulah niku apabila nanggon bak sing segi empat panjangnya 50 cm, lebarnya 50 cm, dalamnya 50 cm. Niku banyu akeh dikopok ora apa-apa. Ketibanan najis apabila tidak merusak antaraning sifat-sifat yang banyu niku mboten najis. Banyu sing bake umurane ukurane 50 senti panjang 50 senti lebar terus dalamnya 50 senti ketiban tai kucing templok kampul-kampul niku jikot tai kucingnya banyune niku mboten najis karepe ngoten tapi anggar banyu kang kurang rong kila berarti ukuran bak mangke niki setengah meter kok kurang dari ukuran rong kula kok ketibanan najis walaupun tidak merusak
sifat-sifatnya najis, banyu niku najis kabeh. Banyu ember ketiban pedilan kopet, pedilan kopetan cilik, niku najis kabeh. Tapi nang bak mulanya nggir gawe bak mandi niku harus lebih dari ukuran tadi, panjang 50 meter, lebar 50 meter, dalamnya 50 meter, niku jadi kebal. Ketibatan najis ora ketang sekepel, asal tidak merusak sipating banyu, sipating banyu niku telu, warna, ambu, lan rasa. Kalau sebagian sipating banyu ora rusak, maka banyu itu tetap suci. Tapi nganti ketiban tembelek ketiban taiko banyune melu rusak, ambune atau wernane atau rasane niku dadi najis. Sike pada bayangitan ukuran kula ek niku memang rong kula, baknya sudah ukuran rong kula. Ya kue panjang lebar 50 cm, dalamnya 50 cm. Kok banyune mung separo. Terus ketiban barang najis. Ana batang tikus teng mriku. Atau batang nopo ini. Niku dilep mawon ditambahi blebek. Nanti kebak itu dadi suci banyune. Anje dibuang, dibuang mubazir, dikebeki be banyu kulae. Sampai mencapai wau 2 kilah. Ibarat ukuran yang bak niku 50 cm, dalam 50 cm dikebeki lep. Niku sudah menjadi tohir mutohir. Aja sok buangi banyu. Itu memubadirkan banyu. Ya nangkene banyu pirang-pirang bulan aku sering ngomong geradus ki aja kaya wong nawu sing alon. Gucu karo dibantu kok. Aduh kene ber. Banyune dadi mabrak mabir orang kena. Itu memubadirkan banyu dengan jenengane israf. Israf istikmalil ma'i haramun. Nganggo banyu ngawur-ngawur niku haram hukume. Sing alon nangger. Kula ngrokna bocah dus kok kaya wong nawu kula. Bru. Sing alon. Sing sayang karo banyu, sing alon sur karo dibantu kosokan, maning tur, aja tur bru. Morak-mari kabeh banyune cepet enteng. Banyu pam maning duit kowe. Mulai nanggung undang-undang pagi al-israfu fistik manil ma'i haramun. Berlebih-lebihan nganggo banyu niku hukume haram. Pun saya ulang lagi, bismillahirrahmanirrahim. Waduna huma utai banyu kang kurang saka rong kula. Aiwal ma'u tegese utai banyu dunal kula taini kang kurang saka rong kula. Iku yang jusu dadi najis apa banyu sing kurang rong kula. Iku yang jusu dadi najis apa almaku dunal kulateni bil mulakoti sebab ketibanan atau ketemu barang najis. Banyu sing kurang rong kula ketibanan najis maka dadi najis. Mikir teko mau naben kowe paham secara fikih ngatasi banyu kulae mung separo berarti kurang saka rong kula. Ketiban batang apa atau tai apa aja dibuang banyune. Jika bae barang najise dilep dikebeki bleng. Nanti kebek niku dadi suci aja dibuang banyune. Diblebek bae dadi tohir mutohir. Selagi antarane sebagian sipating banyu ora rusak. Al-Muhtaja, bismillahirrahmanirrahim. Lima bumi hadisil kulataini krono mafhumi hadiseng banyu rong kulah asabiki kang wis disit nangarep. Al-Muhassasi kang den khususaken li mantuki hadisin natoko mantukun maring ucapaning hadis
redaksi ning hadis, ucapane atau moni ning hadis. Liman tuki hadisin al-ma'u layun jisuh sekun asabiku. Bentuk enak hadis al-ma'u hutai banyu ikula yunat jisuhu ora najisaken hu ing al-ma'u opo sekun sesuatu asabiku kang wis disit kesebute nangar. Artine banyu rongkula ketibanan najis niku mboten rusak kesuciane selagi tidak merusak sebagian sifat-sifating banyu. Sifating banyu telu: rehun, launun, tokmun. Ambune, warnane, rasane. Walaupun itu rongkula banyune ketibanan najis, ketibanan batang, tapi banyune dicaduk niku diambung mambu batang niki pun rusak ambune, maka itu sudah hilang tohir mutohirnya, artinya menjadi najis. Orang kena nggo bersesuci baik nyuceni hadas ataupun nyuceni najis. Naam benar mengkono mengkono. La yunajjisuhu in waroda alan najasati fabihi tafsilun. In waroda lamun tumeka tumeka niku teka teplung nang banyu. In waroda lamun tumeka apa maun banyu ngalan najasati ngatasen najis fabihi mongko iku tetep ing dalem. Waroda tafsilun utawi tafsil jawabane yakti kang bakal tekomburi apa tafsil fi babiha ing dalem babeng najasa. Wa in balaghu mamaun iki dasare wong ibadah niki kang kene banyu sing sah nggo wudu kepriwe, banyu sing sah nggo adus junub sing kepriwe, banyu sing ora sah nggo wudu lan ora sah nggo adus wajib niku kepen iki kudu ngerti betul niki dasare ibadah sing kaitane karo salat niku adalah banyu. Maka kita harus tahu betul endi banyu sing suci, endi banyu sing suci tur bisa untuk bersesuci. Banyu suci niku banyu santan suci, banyu teh suci, banyu jeruk, banyu kopi. Tapi banyu niku mboten bisa mensucikan barang najis dan tidak bisa untuk mensucikan hadas. Kowe ora kena wudu karo banyu teh. Banyune suci iku tohir tapi mboten mutohir. Mulai dipahami kalimat bab masalah banyu tohirun iku maknane suci, agar mutohirun iku nyucikaken ya suci, ya bisa berkasi suci, itu disebut tohir, mutohir. Jadi istilah-istilah banyu tohir, mutohir, mutohir itu kosokai karo mutlakun tolako mutlak banyu sing mutlak. Jadi tohir mutohir. Bismillahirrahmanirrahim. Pamit sing betul niki dasar wong ibadah niku teng mriki. Cewek ya sing bener kepriwe ben bisa suci. Dadi nanggon najis pun kudu bisa ilang rasane, ambune, lan warnane. Iki nanggon bab najis ini mangke. Najasa. Iki sifat ada ana sifat rikun. Ambu terus
launu retokmu dekun bau ambu launu warna retokmu rasa barang tempat sing kena najis bisa jadi suci nek pancen bisa ilang ambune ilang warnane lan ilang rasane. Oh. Selagi najis itu rasane urung ilang berarti urung suci sampan cewok wesi esi klenyit-klenyit esi ana rasa rasa najisnya itu urung bisa suci kecuali memang ayid-ayid dewis ilang itu baru suci warnane ya wis ilang ambune ya wis ilang tapi di sini ada pengecualian karena darurat manakala tempat itu barang itu rasane wis ilang tapi warna ora bisa ilang niku dimaafkan dalam hukum ateges tetep wis suci contone tembelek teng keramik saking suwene rong dina telung dina mungkin digosok dianu disiram banyu tetep esi anak keton kaya semu kuninge niki mergo angel dibuang warna bekas najis itu sudah bisa dianggap suci atau ambu sampan cewok rasa wis ilang nang silitmu wis ora aji to ora apa wis ora ana rasa-rasa najisnya anggere ana kopete tenang tangan kaya klunyut-klunyut ngoten lho klunyut-klunyute wis ilang warna mungkin ya wis ilang nek kurang kena disoki kaca pengilon silitmu asih keton kuning apa ora tapi ambune kok esih wis semu peret wis kulit-kulit ilang tapi kok esih mambu baseng sebab mungkin kowe mangan kadal apa mangan luwak apa mangan kodok jadi taine kan mambune baseng banget selagi bau itu memang sulit dibuang maka dimaafkan dalam hukum artine silitmu wis suci ngene kok niku loro sing kena di yang kena dinyang ambu karo warna warna bisa dimaklumi klambi putihmu ketiban tembelek tembeleknya lancung mani nanti rong dinara dikumbah dengan sabun esi membekas ada warnanya tapi memang dikucek dianuis angel itu pun sudah dianggap suci itu bab warna bab rasa mikana bab ambu ya pada mawon ambune ora yang ilang sampean cewok satu saat kadang ala kopetmu mambu banget uli wis peret wis ora nang klinye-klinye teh diambung wis buaseng banget niku tetap sudah suci karena terlalu berat membuang bekas bau najis dan terlalu berat membuang bekas warna najis tapi nek niki tokmu ini tidak bisa ditawar lagi rasa masih ada maka benda itu belum suci dan kutu paham kue sikana uyuh nang lantai lantainya anu suci biasa gue lepas randal aja terus disiram banyu najis kabeh jeluk uyuh dipel karo kain sing kering itu diwalik maning gue sing mandan kering besut-besut wis ilang rasane ilang ambune diambung suara pesing gari dicepetna banyu se gelas dredok diratakna bekas uyuh miki niku langsung suci wong kadangkala yang ratu ngaji sih ya tempat itu dianggap suci memang gak keluar masuk tanpa serandal anak yang nguyuk nangkono malang gawa gombal ditelesi lelaku celuk maning toh kan ikat gombal ditelesi dikosok-kosok jerewi suci niku ilah yomil kiamat orang bakal suci niku
Maka cara nyuceni benda yang kena najis, bentuke benda dibuang dulu, bentuke benda najisnya. Warnane najis dibuang, ambune najis dibuang, rasane najis dibuang, dibesut karo kain sing garing, maning ganti kain, nganti ambune hilang, rasane wis ora iit-iit, rasane hilang, terus warnane ya hilang pon. Iku dereng suci, sebab urung disiram banyu, wis. Ambune hilang, rasane hilang, warnane hilang, mergo dibesut karo kain sing garing. Kasih keton kemes-kemes ngenteni garing disit kon hilang total. Selagi masih telas berarti bekasnya najis masih ada. Dikipasi ya kena. Bon. Wis keton garing, warna ambu rasa hilang, jikot banyu segelas. Sor diratakaken. Niku pun suci. Banyu nih diwadhi maning digodhog nggo gawe kopi. Iku banyu nih banyu mustakmal. Banyu mustakmal iku hukume suci tapi ora bisa nggo bersesuci kecuali banyu mustakmal dikumpulaken nganti rong kulah itu baru menjadi tohir mutohir. Paham apa ora keterangan kaya? Paham apa ora? Niki dasare wong ibadah ki nang kene. Wong kadang lah jare muslimat tapi nyuceni najis nang lantai ora plecus. Harus pakai banyu. Angger ngaene urung ilang banyu yuk niku keton telas kok disiram banyu biur niki najis kabeh. Uyuhe kon garing disit. Dibesut-besut dengan kain sing garing. Kasih keton mandan kemas-kemas dibesut maning kon ilang wujudeng uyuh nganti garing betul tapi belum suci lho ya niku. Kudu sailanul ma. Kudu nampun niku disiram banyu sor. Niku dadi suci. Banyune niku disebut banyu mustakmal. Men ora dilap ya ora apa-apa. Terus kepenyak siki lah nggo sembahyang mboten napa-napa karena itu sudah suci. Mulai niki nggo ngirit banyu sing sedayung atau seember segelas gede nggo nyiram tempat yang baru kena najis sing sifat-sifate najis itu sudah dibuang dulu dengan besutan, dengan gosokan, dengan pengepelan benda yang kering aja dipel karo benda telus malah dadi mambyak-mambyak. Kecuali uyuh nang ngarep lawang siram total biur harus berkali-kali dadine dadi mangan banyu paling tidak telung ember itu biur najis kabeh. Biur kedua baru mungkin hilang, ketiga telung ember entak banyune gara-gara nggo nyuci uyuh sinang ngarep lawang dikosok mawon dikosok karo kain sing garing. Bentuknya najis wis hilang, nyatane suara keton teles, ambune ya hilang, rasane ya hilang, warnane ya hilang. Bon, gare disiram banyu, sitik bae karo banyu segelas, sor diratakna, digiring banyune ya kena, kon teles kabeh tek, bon niku suci. Kok saking butuhe banyu, saking ora banyu, banyu niku disendoki sok lebokna maring gelas maning digodhog nggo gawe kopi. Niku mboten najis itu yang dimaksud banyu mustakmal sing bar nggo nyuceni najis. Bismillahirrahmanirrahim. Kutul ndek mriki. Kutul ndek ya. Kan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngaji sok jadi suwe kan kayak gini. Nek orang tak terang nak, kau orang paham. Nek kan untuk maca berbel sebulan rampung nih di WhatsApp tak. Tapi kan kau jadi kucuk orang lingelmu. Bismillahirrahmanirrahim. Liman tuki hadisin almau layunat jisu seun asabiku. Naam bener mengkono layun jisu atau layunat jisu ngagofa'a layu fa'ilu ben kepenak in marodalamun tumuka apa ma'un bedakna ma'un karo ma'
In marot dalamun tumoko opo makun ngalan najasat ingatase najis. Kalau begitu fafihi mongko ikut tetap ing dalam waroda ngalal najasati tafsirun uti tafsil yatikang bakal tekomburi apa tafsil fi babian dalam babeng najasah. Ngeten nggih, sarungmu najis tapi najisnya wis ngainiyah, maka kita pahami najis warna loro, siji najis ngainiyah bing pindo najis hukmiyah. Nah, cara mensucikan benda yang najis harus dihukmiyahkan dulu. Artinya ngaine najis harus dibuang dulu. Sarung kena nguyuh rong dina yang lalu, wis ilang ngaine kan, wis ora ambuni soranana warnane rasane. Tetap sarung niku adalah masih najis, maka najisnya sudah hukmiyah, karena ngainnya najis sudah hilang, maka menjadi hukmiyah. Kanggo pengiritan banyu, banyu sember, niki anggar sarunge disok nang banyu sember, plung niku dadi najis kabeh banyune, paham boten? Tapi anggar sarunge disok nang ember sok, tu disiram banyu karo dayung, ya rong dayung telung dayung, dicikot sarunge niki wis suci, banyune niki mustahmal, maka kenanggo liwat, kenanggo gawe teke, kenanggo gawe pedang kopi, niki banyu mustahmal, maka carane mensucikan benda yang kena najis, najisnya dihukmiyahkan dulu. Paham apa ora aku ngomong aja kowe-kowe? Najise dihukmiyahkan dulu. Ngene najis dibuang. Ngene najis sampai hilang temenan, walaupun hilangnya karena kering ataupun hilangnya karena angin. Kena angin kan dadi ilang najise. Sing najise bentuk banyu kena nguyuh iki. Lan niku kanggo ngirit banyu lan bisa menjadi hukum suci, mengko antara warid dan maurud. Waridun, waridun karo maurudun. Nggih, mulang bocah kaplak tapi kaya bocah mulang TK Tegambar. Tegambar. Iki sarung. Tapi wingi kena nguyuh atau wingi kuyuan wedhus sebagainya wis rong dina. Wis ora wis ilang tanda-tandane najis, kan berarti sarunge niku najise dadi najis napa? Hukmiyah, sudah tidak ainiyah lagi karena ngaine najis sudah hilang karena kering, karena termakan waktu. Iki sarung. Iki sarungnya dilepokna di sini, wul-wul sarung. Ini gambar dayunya. Disori banyu sok. Bon. Nah, banyu sampai keluar. Sarungnya dijunjung, diperes, dipek, suci. Lewian banyu nih kenanggo, nege kenanggo. Tapi ora kenanggo bersih suci lagi, karena ini banyu mustahmal. Itu yang dimaksud banyu mustahmal. Sausnya ginawe nggo ngilangi najis. Niki keterangan ini teman buat nonton niki. Jajal ngana takon guru agama Islam nang madrasah aliyah negeri, buatan bisa jawab niki. Bagaimana pak guru air mustahmal, statusnya air mustahmal kan banyu sing wis kanggo ginawe ngilangi najis atau kanggo ginawe ngilangi hadas. Kon nyontokan banyu mustahmal sing barenggo ngilangi najis, ora gudul ngono sebab buatan nganggo kitab kuning. Sarungnya dikot dan nah jika bisa teka ini dari banyu tok, ini banyu, ini banyu suci tapi orang bisa nggak bersih suci setatasnya kodokoro banyu, banyu tekan, banyu kopi, banyu teh, banyu susu itu suci, banyu ini sing mitas
gua ada sarung, si sarungnya tekannya di si banyu ini kuwarit sejen maning anak bocah kapak dibilang ada TK ya kayaknya sejen maning, sarung ini sarungnya najis tapi sudah menjadi hukmia karena najisnya seorang keton lagi ember bisa di banyu di situ ember di banyu itu sarungnya bisa benar-benar ini jadi najis kabeh sarungnya dicikot ya si najis banyu ini ya jadi najis orang kenang gue nege orang kenang gue gawe wedang kopi, wedang teh dan seterusnya karena banyu ini ku maurud banyu ini ku maurud dengan warit ini sing mau ini warit banyu ini teka ini maurud banyu ini sing ditekani sarung penanggon istilah fakih antara warid dan maurud paham apa ora nek urung paham beruntak terusna paham apa ora mulang hukum kudu kaya iki ya kudu bismillahirrahmanirrahim naam bener mengkono-mengkono tafsir fa in balagha mengko lamun tumeka apa maun tumeka huma ing kullataini rongkila tumekane rongkula bima'in karena dengan ketambahan banyu yang lain wala taghayyaru bihi wala taghayyaru lan ora owah apa ma'un duna kullatain ma'unnya kena bi kelawan ma'un yang kedua wa in balagha mongko lamun tumeka apa banyu huma ing kulatani tapi bimakin sebab ditambahi banyu yang lain ternyata wala taghayyara lan ora owah apa ma'un dunal kulataini banyu sing rong kurang saka rong kula bihi sebab bimain sing miki nggo nambahi maka fatahurun maka hukume suci tur nyucihaken bo niku gampang tidak ada masalah lima kono keterangan takut dama kang wis disita apa mah siki walau kawasaro kawasar itu nama telaga nama kolam kolame Kanjeng Nabi Kawasar falau kawasaro mengkolamon mengkolam berarti banyu akeh karepe falau kawasaro lan lamon nelaga kawasar berarti akeh memang gole maknani walau kawasaro lan lamon nelaga apa makun sing bi iradin kelawan ngileaken banyu yang lain sehingga dadi akeh tahurun diirotin tohurin kang suci ae auroda ae auroda tegese ngileaken ae auroda tegese tumeka ngalahi ngatase maun sing dunal kulataini apa tohurun banyu kang suci tur nyucihaken aksaru kang luwih akeh minhu saking ma'un sing dunal kulata ini tadi tapi ternyata walam ya beluh mongkora tumeka apa ma'un huma ing kulata ini kalau begitu lam yathar mongkora bisa suci apa ma'un niku wau sing terterana nang dhuwur banyu niku kena najis banyune kurang saka rong kula dijog tapi urung sampai rong kula juga setelah dicampur dengan banyu yang lain maka tetep banyu niku urung bisa suci kecuali singgo ngejog niku lebih akeh sehingga sampai mencapai ukuran rong kula maka banyu itu akan menjadi suci keterangan mau sing dhuwur
wakilalan dan omakan huwa utemaun iku tohirun tohir la tohurun kang ora bisa nyuciaken. Kaula ada dua. Salah poli anahu kotoman setene maun iku magsulun den kumbah dengan banyu yang lain. Kasaubi kodene koyodene kain atau pakaian. Wakilalan den omakan huwa utemaun iku tohurun suci tur nyuciaken. Hakan ditakan hu ing tohurun hakan ditakan sopo Imam Nawawi rujukan tuh kitab tahqiq terus kitab kitab tahqiq terus maning kitab Syarhul Mu'adzab kitab Mu'adzab niku kabeh Nawawi nekrofi niku Syarhul Shaghir dan Syarhul Kabir maka di sini terjadi rujuk gantung. Bismillahirrahmanirrahim kutundi kemiki haka nyeritakan sapa Nawawi hu engkil kila huwa tahurun fitahkikin dalam kitab tahkik roddan krono untuk membantah untuk menolak bihus lihi kelawan mbak suweng ma'un ila asli maring asline ma'un wal kalamu uti pembicaraane iku fima in dalam mak perkoro karpe banyu laisa kang ora nono iku fin dalem mak opo najasatun najasah jamidun kang atos jamidatun kang blondo kang atos ya kaya mau teko mangan banyu najis kenang huyu ora keton najis itu pada cair banyune kurang saka rong gula dijob banyu tapi urung juga sampai mencapai dua kula maka banyu niku hukumen niku tetap najis ora bisa nggo bersih suci tapi apabila dijob sampai godon kebek niku mboten apa-apa menjadi tohir mutohir nah kene ada syarat najsun jamidatun najsun jamidatun ana banyu ketiban barang najis tapi barang ngantos ketiban batang maka dibrebek pesan gawe niku banyu niku akan menjadi suci dan nyucikan sekalipun kurang saka rong gula dan niku kaulkan birang-birang bon walau intafa walau apa kuit kalimatnya intafa apa ya walau intafa lan lamun sepi ateges ora ana apa al irodu ngilehaken atau ngejog apal irodatu ngile akan awit tohuriyati atau sifat sucinya awil aksariyati atau sifat akeh fawwa mengkonti ma'un iku ala najasatihi netepi ngatasi najisi ma'un itu sendiri jazjir mansara bentuke walaha hunalan oranono ikut tetap ing dalam tohir la tohurun kami tulisan yang pinggir tohir uhwer tohurin walaha hunalan ora ing dalam ikilah masalah tohir la tohurin atau tohir la tohurun suci tur orang nyucikaken walau gunalan orang nono ikut tetap ing dalam tohir la tohurun ini kitab gede pilih makna ini kudu cermat sebab akan menyimpulkan kesimpulan ismun utai jeneng bimakna wairi kelawan nganggo bimakna wairi kelawan nganggo maknane lafad ghairi lahuna podo pekero ghairu huna ini kudu karepe ghairi soki singkatan zot ini kalau ngomong langgar lafad nganggo zot berarti ini ku lafad ghair orang dimaknani bismillahirrahmanirrahim Zohara pertelo
opo i'robuha i'robe lahuna. Ini lagi ngerembuk masalah tulisan. Opo i'robuha i'robe lahuna fiman dalam perkara ba'daha in dalam sause kalimat lahuna likauniha krono anane kalimat lahuna iku ngala suratil harfi ngatasi contoneng huruf kegambaran huruf waya utawi lahuna jika gengrembu kalimat waya tilahuna mangahu sartani ba'da sing bener rujuke mangahu sartani ba'da iku sifatun sifat nifati lima maring perkara koblaha kang sadurunge lahuna titik masalah baru wayus tasna yang perlu dipahami wayus tasna lan den kecualikan wayus tasna lan den jabaken den kecualikan minan najsi saking najis opo maitatun batang kullu maitatin najasun maitatin najasatun illa maitatal adami wal jaruji ini kok patokan hukum wassanati kulu maitati najadatu illa maitatal adami wal jaruji wassanati ini kok patokan yang gue paham kabeh batang hukume najis kecuali batang wong walaupun iku wonge kafir ana wong mati tanganmu teles atau awake sang mayi teles di mek niku mboten najis sing ora najis adalah batang yang menungso sawa ungkana musliman au kafiran lagi LDI itu kan kucluken teng-tengan ini. Masa wong sing ngurip kok dihukumi najis terus ketamon wong sing dudu LDI kursine dikumbai lho jari kita dianggap asu apa juga kalau memang kita dianggap najis wong garing kok wong sampe nyekel asu tanganmu ya garing asu ini garing dilus-lus mboten apa-apa kok asu itu akan merembet najisnya apabila ada teles-telese apa tanganmu sing teles apa asune sing teles asal tanganmu ya garing asune ya garing dilus-lus niki mboten najis ya pada besi kana tai garing kemlinting dijikot cekel buang niki mboten najis tangane sampean lan iki LDII lembaga dajjal iblis Indonesia niku maknane LDII lembaga dajjal iblis Indonesia hukume ngawur tuli kenapa mian mereka dintas nang wong kita tak digumbah dianggapnya menjadi najis deke kan orang ngerti fikih okelah kalau memang kita dianggap najis nek pemeane wis garing tangane kita ya garing ini tidak ada penularan najis jeluk ini hukum apa ke nek podo garingnya mboten najis wong niku njagong nanggone kursine wong LDII ya nunganggo katok katoke ya garing kok kursine ya garing kok kenapa bahasa tamu ini Bali kursine digumbah sing dadekna najis penularannya apa wong keadaan kondisine garing kok kursine garing wongnya juga garing jadi penyambungan najis, penularan najis itu apabila basah, apabila telas, melenggenang pasar,
kondisinya juga raudan nanasu seledak duduk kuara sah minggir-minggir jeluk wong kesenggol katokmu ya ora najis kok. Yang penting katokmu ya garing, asune ya garing, cekel dilotong-lotong ya ora apa-apa kok. Ketone kok wong Islam padha nganti hukum iki. Santri kok nglotongi asu lha nang apa sih? Kan najis. Lah wong tanganku ya garing, asune ya garing. Ki bocah ratu ngaji kitab kuning ya. Ya mungkin bocah lulusan madrasah aliyah negeri niku. Anjing itu najis. Dhewe anggar telas jeluk, anggar telas jeluk nek garing padha garinge. Kain kita yang menyentuh juga garing, asune ya garing, sidasi juga memang terang, mungkin asune juga kita husnudzon mawon, ora lagi kemringet, mboten apa-apa kok. Kepengin sate kiri kena ora apa-apa, secara imam secara madzhab Maliki halal kok. Nek arep mangan sate kiri wis ora apa-apa, sing penting nganggo madzhabe Maliki. Mangan tel-tel-tel langkot cangkemmu di kumbah sabungu wasalatin ihdaguna bituro karena sembayangmu nganggo sapingi maka dikemoni ping pitu ucuk-ucuk prot ucuk di antara pitu banyu sing dicampuri lemah dublek-ublek sampai soklat ucuk-ucuk prung wis suci cangkemmu terus wudu sembayang adapun najis sing mlebung weteng hukume ilang gumun beli masa asu kena dipangan nganggo madzhab Maliki ora apa-apa kok. Tapi kita savingnya apa boleh bab masalah haram halal yang binatang itu kita boleh talfek bisa mengikuti madzhab yang lain laya cara savingi sing kepiting dari haram asartonu haramun kabeh kitab kuning niku ngopong-ngomakan asartonu nganggo sing gede niku maknane kepiting asartonu haramun asartonu tai kepiting iku haramun haram dening santri sok mangan kepiting nek cara sapingi haram otomatis juga najis mulane kudu nganggo hukum kapan kowe mangan kepiting berarti cara sapingi kan haram terus kowe nganggo madhab apa madhab Maliki ora apa-apa asal mengko nek arep sembayang cangkemmu dicuci dengan dikemoni ya ora mawi dianu juga kemu juga wis nggo sunat teng wudu nek kelalen ora kemu boleh wudu terus sembayang niku salate ora sah sebab salat gawe najis najis nang cangkemmu sebab kowe tes mangan kepiting nganggo ngelmu jeruk anger menangi kaya niku ana kabeh kita tri asartonu haramun asartonu tai kepiting iku haramun haram tapi kiai karo santri malah seneng banget karo kepiting asal ngerti carane ora apa-apa bar mangan kepiting kowe arep arep sembahyang terus otomatis wudu dulu niku wajib kemu sebab kemune niku nggo nyuceni najise kepiting ngoten lho tanganmu barang nih. Piringnya jadi najis kabeh begitu begitu haram kan logikanya jadi najis juga bon dan nanggo fakih ngora bingung sebab cara madzhab Maliki kabeh hewan nang jagat raya niku halal kabeh halal dasare Gusti Allah ndadekno hewan demi kemanfaatan yang menungso nek sapingi diperang-perang sing panganane hewan itu jember niku dadi haram sing binatang itu hidup dua alam niku dadi haram dan seterusnya dan seterusnya bismillahirrahmanirrahim bon wayustasna niku dipatok dulu bahwa kullu maitatin najasatun kabeh bangke kabeh batang niku najis kecuali batang menungso batang walang terus batang iwak banyu niku mboten najis batang tikus, batang kucing, niku najis. Itu pun apabila tangan kita teles, batangnya juga teles. Ar batangnya garing, tangan kita garing, ora apa-apa. Tapi nek niki batang wong niku tetap suci. Nek batang wong dihukumi najis, wong ngedusi mayit, yo dadi najis kabeh sing ngedusi. Kecepratan klambine kecepratan sebab hukumnya suci. Niki patokan bab batang, sebab kita mau berbicara batang. Wa yustasna lan den jabaken dikecualikan minan najis saking hukum najis apa maitatun batang ladama kang ora ana getih iku maujud
iku nanggon tafsiran ladama sa ilun ladama kang orang ana getih iku mengalir la akademaitah sa ilun iku ladama kang orang ana getih la akademaitah iku sa ilun mengalir ngindak sakyari kena den lukani atau den suwek apa udubun anggota minha saking maitah tadi di saat fi hayatiha in dalam uripeng maitah contohnya kazan buri kodene kumbang wal khunfasa ilan kecoro khunfasa niku kecoa kecoro nek khufas niku kelelawar maka fala bismillahirrahmanirrahim fala tunajisu mongko orang menajiskan apa maitah sing ladama laha sahilun orang najisakan ma'i'an ing barang cairan bimautiha sebab matine maitah fihi indalem ma'i'an contohnya ini muncul terangkan dengan kitab Fathul Jawad itu namanya dimaafkan dalam hukum di mana binatang yang tidak punya darah merah yang mengalir maka bangkainya tidak najis artinya dimaafkan kenajisane contohnya kowen dhewe tang kopi ana cecek mlebu pas iki pacaran playon kejemplung tung tim sar kurang cepat datang maka mudar cecek niku nang kopimu matine nang jeron banyu ketilem saya kena cecek mati nang kopi cikot ceceke dibuang kopi ini dume atau cecek mati nang TG yang buka beri yang cecek pecicilan apa lagi belajar berenang apa mati nang TG cikot ceceke terus dipangan sayur lan TG ini sebab binatang yang tidak berdarah merah yang mengalir apabila mati nih nanggan banyu tersebut sing banyu itu kurang sokorong gula maka dimaafkan dalam hukum banyu itu tetap suci dan mensucikan tapi beda anak cecek tengel-tengel dintasakan terus mati nang jaba dilebok kenalan itu sudah dinajis mulai nanggirnya dia makan idha mata fihi iya nanggirnya bimauti yaklan matine maitah fihi indalem ma'e nek matine nanggon banyu itu banyune tetap dikecualikan indalem najisnya artinya tetap suci orang juru dibuang gitu mikian batang cecek nang jeron tege nu ketilem buang tege ne niku wong goblok nek kira-kira gigu ya diwe nang wong wajah ngomong ketege yo anu bekas ana ceceke modar nang jeron uku jeluk kowe apa weh na bewe kana tege mbok kono kepengin tege yo meneng aja ngomong cecek artine bahwa binatang yang tidak berdarah merah yang mengalir manakala mati pada satu cairan ataupun banyu sing kurang saka rong gula maka banyu itu tidak menjadi najis. Bon ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Fala tunajisu ma'an bimadiya fihi. Alal masyhuri ngatasé kaul kang masyhur, kaul yang terkenal. Alasannya apa? Kembali ka karo makbunanhu. Lima sakotil ikhtirozi krono suliteng menjaga cecek pecicilan nanggon rumah tangga kita saking sulitnya menjaga cecek yang berkeliaran di rumah tangga kita ya contohnya cecek ya hewan apalah kadal kan orang deketi itu dia deketi apa orang kadal orang lah ya pokoknya binatang yang tidak berdarah merah contohnya kayak bambu mlebu maring tege terus mati buang bambunge bambung mabur-mabur apa bambung apa kecoa apa ketunggeng apa luwe niku ndak punya darah merah ana tege kok ana luwe ning liker luwe pecicilan mlebu ngono utawa kala jengking terus mati buang kala jengkinge buang luwene tegene dipangan apabila matine nanggon banyu tege itu sejen nengger matine nang jaba terus diceluk nama ring tege lho kowe kuceluk maning itu ndak bisa dianggap anapun itu tidak dimaafkan dalam hukum pun
lima sakotil ikhtirozi krono angeling jogo cecek di dapur kita, rumah kita, di makanan kita ngan hasaking maitah sing lada masa ilan lada masa ilun illa anta gajaruhula kecuali saking ake cecek cecek kaki pawe mlebu maring tege banu pawe apa ki demo lo modar kabeh nang kono akhirnya banyune mandan leteng mandan iku najis karena sudah merusak kondisi ning banyu tege ataupun banyu santen nang kene diomakan illa anta gajaro ambatan takoyaro anggar takoyaro niku pingin mati gajaro yo gajiru illa antu gajiro sebab baliknya maring maring wadon ila antu ghayyirahu kecuali yen to merusak apa maitah la damasailun hu ing ma'e hu ing cairan bikas rapia sebab akeng maitah ya miki mau cecek rombongan cecek lagi pawe apa lagi demo apa cecek lagi melaku-melaku bareng mlebu maring napa niku tege modar kabeh nganti saking akeh batang cecek tekene jadi berubah baunya dan warnanya dan sebagainya. Kalau yang kedua wasani utai yang kedua ikutu najisu menajiskan apa maitah hu ing mahe kaweriha koyolian ing maitah dedek. Maka kita kembali kepada kaul yang masyhur. Manakala binatang yang tidak berdarah merah komati nang mae cairan yang ada di sekeliling kita banyu kopi, banyu teh, teke, santan, bubur dan sebagainya komati nang kono mboten napa-napa cikot batange dipangan bubur lan tegene. Itu kalau yang masyhur begitu. Bon. Walau matat fima nasaat minhu kal alaki. Apabila binatang itu mati di air, sing memang binatang itu binatang air. Walau matat namun mati opo maita, fima in dalam perkorona saat kang cukul kang hidup, opo maita minhu saking mak memang uripe nang banyu. Contone kal halaki, ngalakun iku manane nempel. Kal halaki kaya dene lintah lintah gune nang banyu wadudil khalilan blatungeng cokak tetep latu najisuhu mongko ora najisaken apa batang lintah atau batang napa niku blatung sing pancen uripe teng riku sampai nyimpen cara ngene contohnya cokak sampai nyimpen cokak nang napa niku au nang kulkas saking suwene cokak niku dadi ana blatunge kutek-kutek pada mati maning nang kono niku tetep cokake kena dipangan padha mawon sampean mangan petek jeronan ulere aja dibukaki langsung panbe kremus kaya niku. Tapi ngir dibuka keton ana ular itu dipangan kabeh karo ular ini ku jadi najis lan jadi haram. Mereka mangan pedas esok dibuka ke sana ular ana ana ya malah gue enak enak gue tambah tambah pangan kan gue karo petene ora masalah. Tapi ngir mangan ora bareng karo petene haram. Ular gede temen jangan disepucuk sada jadi jikot tak pangan niku karom nek golek mangan karo petene ora apa-apa nek dipisah dadi masalah hukum kal alake kene lintah wadudil khalilan blatungeng cokak apa jawabaning keterangan arep latuna disumongko ora menajisken apa maitah sing bentuke lintah ataupun khol apa niku blatung khol blatungeng cokak ora najisaken hu ing mae hu ing cairan cirman ing dalam cara bentuke walau turikat lamun den cemplungaken fil mai lan iki beda walau turikat lamun den cemplungaken apa maita fil mai ing dalam cairan badha mutia ing dalam sose mati ning maita lho kuwi beda najasat mongko menajiskan apa maita hu ing mae
Jasman, niku Jasman itu Jerman ya. Jasman kelawan pasti, bukan Jerman. Jasman kelawan pasti. Anak badang cecek-cecek modar apa nginet lebok maling kopi jelum dan ini tetap niku jadi najis sebab mati nenang jabau terus dilebok kena tapi mati nenang jalan kopi mau tenopo-nopo ceceknya buang, kecorongnya buang, kopi ini dumbe. Atau yang kedua melebuni maring air itu cairan mae mbuh tege, mbuh santan, mbuh kopi, mbuh teh kok melebuni disengaja cecek ke pecicilan kurang ajar tidak menanang kopi ku kaya yuk kaya kita dapat gelagapan terus modar niki najis karena ada faktor sengaja nih lemakan dari melebu dewek mati dewek orang rokok yang ngerti melu mati malah rampung ceceknya melebu dewek nang kopi terus ketilem mati dewek ceceknya buang kopi ini dumbe niki apabila binatang itu lada masa ilun yang tidak punya darah merah yang mengalir. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahem.